Kami PKK RT 1 RW 12 Gang Nakula menyapa. Halo. Di mana kita? Bandara Tun. Senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah cucu tresno karo kowe rapakno tak matu bunga tenan rasane wong kang lagi karo perjuangke tekan jalur melengkung. Ayo benda kowe siji-sijine aku bangga karo kowe nampa apa-apane tresnoku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnoku ra bakal ilang kutaku Jogja kowe jan istimewa. Bareng warga Nakula. Cucu tresno karo kowe rata kota matu asike betungah tenan rasane wong kang lagi karo tak perjuangke tekan jalur melengkung asike kowe
jan istimewa